Ngapunten Gusti. Negara sakniki nembe diserang. Prajurit ngloran sing dipimpin dening Prabu Siraji Worawari sampun dugi prapatan ngajeng. Sekedap malih badhe dugi mriki. Kurang ajar, ndang siapno pasukan. Paman Patih, tutup benteng ngarep lan tugasno prajurit panah kanggo nyerang saka benteng dhuwur. Sendika dawuh Gusti. Sawise kasil lungguh ing keprabon Medang sawetara wektu, Rake Panangkaran milih mundur saka keprabon lan milih tapa ing Kesanga Blora. Sawise kuwi tahta kerajaan Medang utawa Mataram kuno iki gilir gumanti saka dinasti Sanjaya sing anut Hindu Siwa menyang dinasti Sailendra sing anut Buddha Mahayana lan sakwalike. Ing jaman dinasti Sailendra, Medang kasil mbangun candi Buddha sing gedhe aran Borobudur sing diarsiteki dening mantune Samaratungga aran Rake Pikatan sing agamane Hindu Siwa. Sakliyane mbangun Borobudur, Rake Pikatan uga diidini bojone sing anut Buddha kanggo mbangun candi Prambanan. Ngadege candi Prambanan iki dadi simbol mbalike kekuasaan dinasti Sanjaya saka dinasti Sailendra. Dene nalika kuwi ing tlatah Sumatera, kerajaan Sriwijaya sing nganut agama Buddha siap-siap kanggo ngembangake pengaruhe maneh menyang tanah Jawa. Senajan kasil mbangun candi sing dadi warisan sejarah nganti saiki, kerajaan Medang iki ngalami pasang surut merga masalah pralaya sing pungkasane ndadekake dinasti Sanjaya mandeg ning era Dyah Wawa, turunane Rake Pikatan. Pralaya ing Medang iki disebabake merga masalah internal lan uga masalah eksternal. Sing wujude ana telu, yaiku serangan saka musuh, perang sedulur, lan saka bencana alam. Gunung Merapi sing dununge ora adoh saka Kraton Medang awit sering mledos. Ing mangsa pamrentahan Dyah Wawa, Gunung Merapi mledos maneh. Dyah Wawa ora slamet saka pralaya kuwi. Mantune Dyah Wawa aran Empu Sindha slamet saka pralaya lan banjur awit mikirake rencana kanggo pindahan. Wis akeh masalah sing diadepi ing kerajaan iki. Kecoko rebutan kuwasa nganti babagan Sriwijaya sing terus-terusan nyerang Medang. Menawa bledose Merapi iki minangka pratandha yen aku lan kerajaan iki kudu pindah. Yen aku ora pindah, ketoke bakalan bubrah. Nalika Empu Sindha dadi raja nganteni maratuwane, dheweke langsung ngecakake rencanane mindah kerajaan saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur. Sing dituju yaiku tanah sing saiki melu wilayah Kabupaten Magetan, Madiun lan Jombang. Lan sabanjure Empu Sindha ganti jeneng kerajaan saka sing maune populer aran Medang utawa Mataram dadi Kerajaan Tamulang lan ngedegake dinasti anyar aran Dinasti Isyana. Saliyane nyebut jeneng Tamulang, para sejarawan uga akeh sing isih nyebut kerajaan Empu Sindha iki aran Mataram kuno utawa Medang Jawa Timur. Pindahe Medang ing plosok Jawa Timur iki ora ngalangi niate kedatuan Sriwijaya kanggo tetep nyerang Medang. Bolak-balik Sriwijaya nyerang Medang maneh. Nanging ana sawijining serangan sing kasil digagalake dening pasukan Medang sing kolaborasi karo warga ing tlatah Anjuk Ladang. Lan papan iki saiki diarani Nganjuk. Nalika kuwi pasukan Sriwijaya lan Melayu pungkasane balik maneh ning Sumatera. Ing Kraton Medang, Empu Sindha mikir, Iya yo, aku iki ra duwe anak lanang.
Banjur sapa sing bakal neruske tahta kerajaan iki besok yen aku mati? Sakwise mikir kaya ngono, banjur Empu Sindok gawe keputusan menehno tahta kerajaan marang mantune kang aran Dyah Lokapala. Lokapala iki asale saka Bali. Lokapala banjur duwe anak aran Sri Makunta Wangsa Wardana. Lan Sri Makunta Wangsa Wardana duwe anak loro maneh, sing lanang aran Dharma Wangsa Teguh lan sing wadon aran Mahendradatta. Mahendradatta dipek bojo dening Pangeran Udayana saka Bali lan Dharma Wangsa Teguh dilantik dadi Raja Medang. Dharma Wangsa Teguh mimpin Medang ing udakara taun 990 nganti 1007 Masehi. Ing jaman Dharma Wangsa Teguh, agama Tantrayana awit tukul subur ing tanah Jawa, yaiku agama anyar sing gabungake antarane Hindu Siwa lan Buddha Mahayana dadi siji agama. Sejatine pengaruh Tantrayana iki wis awit katon ing Jawa Tengah nalika pamrentahan Rake Panangkaran penggantine Prabu Sanjaya. Bukti anane aliran iki ing jaman Mataram kuno yaiku dimangerteni saka prasasti Kalasan sing duwe angka taun 778 Masehi. Isine nyebutake yen pembangunan Candi Kalasan kuwi wis nduweni unsur Tantrayana, yaiku kanggo muja Dewi Tara. Sakwise nate ana konflik antarane dinasti Salendra sing nganut Buddha lan dinasti Sanjaya sing nganut Hindu ing jaman Mataram kuno, aliran Tantrayana iki dadi solusi paling cepet kanggo ngatasi konflik, yaiku rong agama dilebur dadi siji. Lan kuwi kedadian ing jamane Empu Sindok. Empu Sindok kuwi agamane Hindu, nanging ing jamane kitab Sang Hyang Kamahayanikam kasil disusun. Kitab iki medhar babagan tata cara ibadah lan ritual Tantrayana. Ing jaman Dharma Wangsa Teguh uga akeh kasil disusun kitab-kitab sastra kayata Serat Mahabharata, Utakanda, Adiparwa, Sabaparwa, Wirataparwa, Udyoga Parwa, Bhisma Parwa, Asramawa Parwa, Mosala Parwa, Prastanika Parwa, Swargarobana Parwa lan Kunjarakarna. Saliyane kasil mbangun kawruh sastra, ing jaman Dharma Wangsa Teguh uga akeh dibangun galangan kapal sing bahane digawe saka kayu jati, yaiku jinis kayu sing bahane paling apik kanggo gawe kapal. Wong-wong Medang akeh sing mergawe dadi tukang gawe kapal. Dene sing awake gagah dilatih dadi prajurit sing bakale kanggo ngisi lan nglindhungi kapal kuwi. Prajuritku, tugasmu yaiku nglindhungi kapal-kapal dagang iki saka bebaya, utamane bajak laut. Iki tugas sing mulya sebab yen kapal-kapal iki slamet, mula kasile iso kanggo awake dhewe kabeh. Kanggo kabeh rakyat Medang ben uripe tambah mulya. Sandika dawuh Gusti. Sabda Pandhita Ratu, Sabda Pandhita Ratu, Sabda Pandhita Ratu. Saliyane gawe kapal dagang, Medang uga gawe kapal perang sing ditugasi kanggo nguwasani daerah-daerah pesisir Lor Jawa, mengetan tekan Bali lan mengulon tekan Palembang. Nanging ing Palembang kapal-kapal kuwi durung kasil iso ndarat merga dialangi kapale Sriwijaya sing uga ora kalah kuwate. Ing taun 992 Masehi, kekuatan Medang ing sangisore Prabu Dharma Wangsa Teguh sansaya kuat. Medang kasil melu nguasani jalur perdagangan laut ing Asia Tenggara kanggo nyaingi dominasi Sriwijaya. Ngrasa wis duwe kekuatan, Medang awit wani njajal nyerang Sriwijaya
sing sadurunge uga sering nyerang Medang. Nanging serangan iki isih durung kasil ngrebut kekuasaan Sriwijaya. Sriwijaya isih luwih kuat saka sing dibayangake Raja Darmawangsa Teguh. Mula rumangsa wis diwaneni, Raja Sriwijaya banjur gedhem-gedhem lan duwe niat kanggo mbales serangane Darmawangsa Teguh. Wis bolak-balik wong Jawa kang aran Darmawangsa Teguh kuwi wani ngluruk tekan Sumatera. Saiki wis wayahe awake dhewe kanggo ngluruk ning tanah Jawa. Nanging saiki aku duwe rencana sing luwih apik timbang sadurunge. Nalika Raja Sriwijaya lagi nyiapake serangan marang Medang, ing Jawa Darmawangsa Teguh lagi mikir soal rencana mantu. Darmawangsa Teguh kuwi duwe anak wadon kang aran Dewi Laksmi. Merga Darmawangsa Teguh ora duwe anak lanang, mula dheweke golek mantu kanggo dadi penuruse. Salah siji kandidat sing mlebu ning lise Raja Darmawangsa Teguh yaiku Raja Wurawari sing isih bujang. Sadurunge dilanjut, saiki aku arep ngejak sampeyan lunga ning petilasane Raja Sri Aji Wurawari sing ana ning Cepu. Sri Aji Wurawari kuwi sejatine dudu jeneng resmi saka Raja Ngloram. Diarani Wurawari merga kerajaan cilik sak ngisore Medang iki duwe warga sing maneka warna, sing werna-werni. Rajane dhewe dipercaya dening peperang sejarawan kayata Pak Agus Sunyata minangka keturunan saka bangsa Persia, suku Lorestan sing migrasi menyang Jawa. Ing endi Ngloram nalika kuwi sakliyane apik karo Medang uga njalin sesrawungan diplomatik sing apik karo Sriwijaya. Nanging sejatine Sri Aji Wurawari iki ora patek srek karo agama Tantrayana aliran Pangiwa sing lagi ngrembaka ing Medang. Merga aliran iki sering nganakake ritual Pancamakara Puja sing salah sijine yaiku nganakake ritual seks bebas. Nanging Sri Aji Wurawari milih nglakoni strategi diplomatik sing apik karo Medang. Mangerteni Darmawangsa Teguh lagi golek mantu, Sri Aji Wurawari wani nglamar Dewi Laksmi marang Darmawangsa Teguh. Menawi kepareng, kula gadah niat kangge nglamar putrinipun panjenengan dados semah kula. Nanging lamarane Sri Aji Wurawari tibake ditolak dening Darmawangsa Teguh. Sri Aji Wurawari, Raja Ngloram, dianggep isih durung pantes dadi mantune Darmawangsa Teguh. Lan sejatine Darmawangsa Teguh dhewe ancen wis duwe calon liyane kanggo anake. Mung durung diomongke nalika kuwi. Calone ora liya yaiku ponakane dhewe sing saiki ana ning Bali, kang aran Airlangga, sing saiki wis umur 16 taun. Airlangga dianggep luwih pantes lan duwe bakat kanggo mimpin saka bibit bobot lan bebete. Yen Airlangga dadi bojone Laksmi, mula iki uga iso nambah kekuatan anyar sing gabungake kekuatan Udayana lan Medang. Ngono mikire Prabu Darmawangsa Teguh. Nalika Prabu Darmawangsa Teguh lagi nyiapake upacara resepsi kawinan putrine karo Airlangga, Sri Aji Wurawari lagi koordinasi karo Prabu Sriwijaya. Nalika kuwi ing Medang lagi dianakake resepsi kawinan. Raja Darmawangsa Teguh kasil mantu. Besane yaiku saka Bali, asma Udayana sing duwe putra Airlangga. Kabeh sanak kadang padha ngumpul sing tujuane kanggo menehi pangestu marang Airlangga lan Dewi Laksmi. Dadi kaya sing tak critakake mau, Airlangga iki jano isih pernah ponakan karo Darmawangsa Teguh. Merga garwane Udayana kuwi adine Darmawangsa Teguh. Asmane Mahendradatta.
Nalika lagi gayeng, ujug-ujug Ngapunten Gusti, negara sakniki nembe diserang. Prajurit ngloran sing dipimpin dening Prabu Siraji Wurawari sampun dugi prapatan Ngajeng. Sekedap malih badhe dugi mriki. Kurang ajar, ndang siapno pasukan. Paman Patih, tutup benteng ngarep lan tugasno prajurit panah kanggo nyerang saka benteng dhuwur. sendika dawuh Gusti. Prabu Darmawangsa kaget lan gagenan saset nganggo ageman perang. Dheweke blas ora nyangka yen bakal diserang nalika nembe mantu. Merga ora persiapan blas. Para prajurit medang padha kedandapan kanggo nyelametno isi kraton. Ora let suwe, pasukan Kloram sing disokong dening Sriwijaya wis kasil tekan ngarep benteng Medang. Prajurit Ngloram lan Sriwijaya iki ora tambah susut, ning saya tambah wakeh cacahe, kaya sumber banyu sing ora entek-entek. Prajurit Medang mati-matian kanggo ngimbangi serangan iki, ning tibake ancen kalah akeh lan kalah persiapan. Pungkasane, pasukan Ngloram kasil mlebu ning jero kraton. Mending sampean nyerah ae Prabu Darmawangsa Teguh. Aku ora bakal nyerah. Yen wani, ayo lawan aku saiki. Ing palagan kuwi Prabu Darmawangsa Teguh pungkasane sedo. Kraton Medang diobong. Kabeh anggota keluarga Medang kalebu calon bojone Airlangga ditumpes kabeh dening prajurit Wurawari. Saking dahsyate serangan iki, nganti ditulis ing prasasti sing jenenge Prasasti Pucangan, yaiku minangka prastawa sing diarani Mahapralaya sing kedadian ing taun 1016 Masehi. Prastawa iki uga ndadekake kerajaan Tamulang utawa Medang Jawa Timur muspra lan cuthel bareng karo sedane Prabu Darmawangsa Teguh. Lan Prabu Sriaji Wurawari ora manggon ning Medang nanging balik ning kerajaan Loram. Ing prastawa iku Airlangga kasil slamet mlayu lunga ning alas bareng karo pengawale saka Bali sing jenenge Narotama. Airlangga atine entek merga bojo, maratuwa lan peperang sanak kadange sing teka ing acara resepsi mati kabeh. Nalika kuwi dheweke durung duwe rencana apa-apa lan milih mlayu nyelametno awake uga kanggo ngenepno pikir dadi sawijining pertapa ing alas kanggo sawektara wektu. Alas kuwi saiki ana ing daerah Wonogiri. Ing kono pungkasane Airlangga manggon nganti 15 taun lan awit mbangun kekuatan anyar.